kiper sapa? Iki nek dijak omong senengane iso wae mleh-mehmu menggok lho. Wis piye iki? Mongko Ndara Janaka kae ketoke klemak-klemek. Kowe karo aku mlayu banter Ndara Janaka njupuk jemparing. Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan. Cul jemparing kowe karo aku mlayu cengele mak zlep. Cengelmu ya mak zlep. Ditutut ora? Ora. Mati ngletak ning dalan ae. Medeni Truk, mulane sok nek ora sok sembrono. Nek karo Ndara ora sok wani. Saiki kahanane kaya ngene. Iki nek kowe karo aku ora mlayu wadul karo bapak. Ora rampung-rampung lakone. Yo, gak wis digelak lakone mlayu. Yo kaya Pak Ketiwasan, Pak Ketiwa. Gong, hah? Wis pamit bojomu lho. Wis mau ning pamitku ya konjur. Iki ketoke awake dhewe ora pulang, Truk. Ndara Baladewa. Heeh. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina, Ndana ketemu Ndara Werkudara. Ki ngumpet, Truk. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndara Werkudara. Sebabe. Kula wantun kali Ndara Werkudara kula ken menungso lantaran Petruk kantong bol. Nenggolon jasmu kowe. Tak lali. Aku iki wedi tenan. Kene iki gembrobos malah bengong-bengong aku. Ketoke rencana ngono kuwi kok. Rencana dengkulmu mlocot kok ora. Nono wedi ora dibeda. Lho tenan. Ya diwangsuli wae. Petruk. Muni ya. Mumpung arep mati matamu kira. Wonten dawuh. Ngopo mlayu? Nun, ngopo mlayu-mlayu? Nek rembugan ki ra nganggo non. Nek kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero. Ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu-mlayu? Langsung krungu wae. Lah wong ora cethuk kok langsung krungu. Nek ora krungu kono saya sero. Petuk kantong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Nun. Ngopo mlayu? Kanjane ora nganggo non. Aku ki tratapan. Nyok kowe sing ngarepnya. Gau. Oh, payah ora senengane. Bagong. Nggih. Sing ganti Petruk. Nggih pun kesel. Kula cadangan. Ora sembrono lho, Gong. Ora sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe. Ngopo mlayu-mlayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu, nama niku onanu piye? Kowe iki mau ngelekke onanu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel e. Gek omong. Nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih napa sinten niku? Raden Gunawan Wibisana. Wastra melu kabeh. Kongkon karo Semar. Napa dikongkon karo Semar merga Semar niku kerawuhan sing tunggu pring petung. Ndara Kresna niku ngendika nek Werkudara kare Janaka teng negara Ngastina suwita kalih begawan sapa Dewa Buddha. Lah kula kalih Petruk dikongkon teng pojok beteng. Ngastina supados kula niku didhawuhi supaya napa niku mboyong Dewi Sri. Ngopo mboyong Dewi Sri ngopo? Truk, aku ki bingung. Mulane nek wong aja sok ngece karo wong, nek bingunge omongane anget to. Heeh. Mboyong kalih sinten niku Werkudara kalih Janaka amarga Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel wadake. Sik, ditata napase. Ayo, nyerot tambegan sing jero.
Ditokke liwat cangkem. Nyerut meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Ampun, wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu ning Kestina kon boyong Werkudara karo Janaka. Kon nggawa bali neng Atmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok ngene. Klerak-kleru. Nggawa bali teng ngendi to? Ngamarta. Mergo Dewa Buddha niku ajeng murungke festival layang-layang. Mergo anu. Napa niku? Mergo Dewa Buddha niku ajeng murungke Bratayuda Jayabinangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju. Kula paduane Ndara Werkudara. Terus kula wani kali Ndara Werkudara. Terus kula Werkudara kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti mergo napa niku. Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Napa niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng ngonten terus kula medal Jawi to. Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong lek kula omong klerak-kleru ning bareng dicekeli rung kula terus pener kabeh ceritane ngono nggih kowe doyak Werkudara arep dikabake arep kon dadi manten. Truk. Akekmu gedhe. Nyelathak wong. Arep dikabake, ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi arep mentolo karo kowe iki? Ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditung. Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka mentala arep mateni karo kowe. Malah luwe-luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna kok arep dipateni. Lah kok jebule kewalik nalari si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen pancen Werkudara mentala tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nglilakake. Baladewa ora lila. Baladewa bakal nglabuhi karo kowe. Nan. Keserane. Salone geber. Salone geber Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awake dhewe terus awake dhewe arep diewangi. Nggih monggo ning sing enteng-enteng mawon. Kowe arep tak ewangi. Carane kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. Ana maju meneh mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi anu sinuwun. Mati tenan. Anrika gagah pideksa godhek wak simbar jaja. Kula mung ciringan hidak sudukku Pancanaka modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa? Kyai Alugara. Lesung jumengklo. Udu alu nggo ngundasmu ki piye? Gong. Iki aku iki deg-degan lho, santai wae. Tenang wae nek nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke, Tru. Iya, iya. Sesuk wis ora ning jaba ha iya. Nang jero bahaya nek dites. Ha wis. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggala. Terus maju. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggala ora mundur. Aja dundang Baladewa. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Jare Alugara kok linggis dengkul mlocot. Ha iki sing ana sepete iki bar nggo nyelumbat ya. Menangi iki lho, Tru. Nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Wis kono gawanen, nggih. Eling-eling nggawa pusaka iki nyembah ping 3. Oh. Disembah.
Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa ki tangan reget. Ya. Tangan tengen sing endi? Ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Jenes gong ora. Kawyuk-kawyuk. Ngampel. Yo maju. Awas Sranata jawra timbang ing Pandhawa. Werkudara, Janaka, ngerti yo, iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali dengkulmu ora. Wis gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir truk marak nyunyuk. Ya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngarang-arangi nyunyuk pokoke. Wis maju. Ayo! Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Menungsa rantangan. Nek wis ngene iki. Paling ketoke kurang srek iki. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa ya. Ora sah. Ora sah. Men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan. Kula niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang ampun nesu lho. Ora. Mengko nek persis nesu, padha apure. Bagus aku karo kowe kok persis-persis. Bane nggo nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wangun. Sepala Dewa Narpati. Tuwenare swara Kresna kalangkung tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang kepudung yo. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Awo, Sranata Jawra timbang ing Pandhawa. Panos maring jajaran seketan bangun iblis lan menungsa jajaran. Panjal maning menungsa kebencian iblis kebencian menungsa. Werkudara Janaka wani karo pun Krangkang. Pun Kakang, maupun Kakang. Kalau tinjau ngeliat kena Kiai Alugoro orangnya. Ayo, nonton wajah-wajah nih. Nonton wajah-wajah nih, ayo. Ayo li binatang ditagih, ini orang nyaur-nyaur. Menungso lantaran mana main jajanan. Janjine rong sasi lunas kok nganti tekan sing rong rampung-rampung karo piye? Ayo. Lah nomor panukan nang kopong nonton mantra Prabu lho, Tio. Nonton mantra Prabu lho, Tio. Werkudara iki. Iya iki. Iki Kiai Alugoro. Iki Kiai Alugoro. Tamake Gunung Jugro Segara iso asat. Tamake ketel entek segane. Wah, piye? Kowe aja ngino lho. Dapure Bagong. Bagong dengkulmu mlacat. Nata mantra Prabu Baladewa, bojone Erawati. Padahal kowe iki kowe. Wah, iso nggawa Alugoro tenanan. Wela padake pring pethoke saiki pirang-pirang kok. Apa meneh ming Alugoro? Ayo, klakon mati tenang aku. Tinjongake nyawamu. Ngopo? Anu temancep kejeron. Terus? Ora iso njabut. Niki lho. Tanggo nusuk Werkudara. Endo majleb. Jero banget. Mulai sesuk meneh iki ora sesuk aneh-aneh. Kono ganti Bagong kono. Anu karang mingklik-mingklik ndase. Apa mekutane iki mingklik-mingklik. Ora padhake edan iki nyangkut watu. Iki pusakaku dhewe ora. Ampel. Yo. Kok njuk cremut lenjile. Ala karo kancae dhewe. Kaya karo sapa? Ayo, janakane ora ngetok kanane kowe.
pusaka alugara kagunganing Koko Prabu. Nggih. Kotok gawa. Wau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk. Enggak. Kene tak gawane. Enggak, nyanyi tampanono nya. Wong edan meneh kok dinyunyukke. Weh, sing nyunyukke sapa? Ora niku pasrah kok, enggak. Lajeng mang beto mangkundurke Prabu Baladewa mangkundurke mboten apa-apa. Enggak, mang tampani, enggak. Nek kena bebayani Ora apa-apa. Mboten apa-apa. yen ngono cetha lamun Koko Prabu Manduraga ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen kowe wani tegelan namake kelawan Bendara Mayu tamakno. Sampeyan mentala mateni kula kok kula ora mentala mateni sampeyan iki nggo abrak apa sampeyan? Yo. Ndara Werkudara Ndara Janaka pun melajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo, tiba padha-padha. Iki piye iki? Lho, enggak. Lah ya kene. Ngono nang balekke ya ora sembrono lho, Gong. Kowe ora edan ya? Iki lho, iso kene tak iki pucuke mandhap rene pucuk. Ayo yo. Kene cetheke dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggih, diwalik. Nah, ngono ora. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Wah, ini karo Bendara kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara Kyai Luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ah iya. Paham? Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun, aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk. Malah sak temene aku bakal budal marang negara Ndorowati. Nanging jebul sakwise aku nampa aturmu yen ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Ndorowati uga suwung. Nggih. Lah terus dina samangkayuh sowan ngersaning bapakmu perkara iki tak wadul karo bapakmu supaya bapakmu iso gawe pangreka daya nyingkirke pendhita ingkang mampapun Kresna. Oh nggih, ngestakaken monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong karo Petruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken. Kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping matu sarining tawang susuh angin ngendi nggone oh Raden Janaka piye penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana nadyan dina kanan kula mboten badhe selak nyatanipun wonten ingkang mbelani dhateng Panakawan Petruk menapa dene Bagong. Lho, sapa sing wani mbelani kalan Petruk lan Bagong?
ketingalipun Koko Prabu Mandura ingkang kogel kagelan manahipun satemah bebantu dhateng Petruk kelawan Bagong. Sabanjure ngliga Kyai Alugoro wekasan kula kalian Kakang Mas Jodipati kepelajar. Oh lah dalah. Dadak mindho gawe Janaka ya wis. Yen to pancen kaya mengkono pancen dadi kewajibanku ayo kowe tut wuntat tindak ing Bapa Begawan Dewa Buddha. Tindak dhateng budi. Ora usah takon watone kowe manut karo laku jantrahku Janaka.